Allahumma sholli ala Muhammad. Sehat Pak nggih? Alhamdulillah sehat nggih. Sehat sedaya batin nggih. Nggih. Oh, pun lunas utange. Masih to. Coba masalah utang kok dere. Rada angel lunas iki. Oh nggih halal Pak nggih. Pamula niki njaluk ten Gusti Allah sareng-sareng ya ndonga njambut gawe muga-muga lunas utange. Amin. Syaratnya nek pun utang pun nyuwun malih lho nggih. Ditawari Gus biasanya. Ditawari kepencet utang malih wae. Mangan rada angel kan iku. Oh. Lah niku lha napa duit rene. Allahumma sholli ala Muhammad. Nglajengaken ngaosi tatkala. Yang putih nih kok Pak, kamsun nih keterakan nih. Bukan supe. Oh, sing lah sing kemutan apa? Utange. Utang. Utang. Ini Pak Kamsun sesuai wayahe. Bismillahirrahmanirrahim. Nglajengaken ngaos. Juz kalih. Bismillahirrahmanirrahim. Faqat tuka utawi fakir sira. Laka maring sira. Janiyatu iku bangsane zat. Sejatisipun kula jenengan iki miskin, sejatisipun kula jenengan iki melarat. Warud asbabi utawa dadi pira-pira sebab Buddha kira tulaka iku ngelingono sira bima kelawan barang khoffa kang sama-sama barang mau alaika ing atas sira bin hasakin faqih utawa fakir. Wal faqir itu utai kefakiran mau lahu maring sing maring Gusti Allah mau. Dan niyatu sejatane zat latar fa'uha. Iku ora bisa ngilangi alawar iki apa sing barang kang anyar. Ngaten. Allahumma sholli ala Muhammad. Sejatosipun sak tenane asline menungso niku termasuk gadah sifat asli fakir. Sejatosipun menungso niku miskin. Contohnya napa? Bayi lagi lahir niku mboten beton napa? Nggih Pak nggih. Bayi niku lahir ora nggawa apa-apa ya tur lemah isone nangis. Niku nunjukna menungso niku miskin. Lek ngoten niku pripun? Ngerti ya para menungso nek sifat asli niku menungso fakir miskin ra iso apa-apa sehingga kula jenengan niku butuh Gusti Allah. Ning kebanyakan para menungso niku ora rumangsa. Rumangsa sehat ora kelingan nalika larane, ora kelingan nalika sakite. Nalika jaya ora kelingan nalika cik ning ngisor. Cik urung duwe apa-apa. Nalika sugih terkadang lali cik nalika melarate. Nalika duwe jabatan lali nalika dadi wong biasa. Rata-rata ngaten. Padahal nek diparingi Gusti Allah niku ora iso ngganteni apa sing dadi hake menungso nek bener-bener miskin. Contohnya pripun? Menungso niku nek dhewe jabatan. Misalnya jabatannya Pak Lurah, engko pengen dadi Pak Camat, pengen dadi anggota DPR, pengen dadi bupati. Nanti ku njutuna sifate
dheweke dhewe jabatan. Misalnya jabatannya Pak Lurah, engko pengen dadi Pak Camat, pengen dadi anggota DPR, pengen dadi bupati. Nanti ku njuduno sifate manungsa butuh. Nek sifate manungsa butuh berarti nandakne manungsa niku miskin. Ya mriki paham Pak nggih. Dadi rumangsa kula jenengan iki ora duwe apa kabeh butuh Gusti Allah. Sakit sama Pak nggih. Sifat dasar, sifat asli manusia niku miskin orang dia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau bacut ke malih, kalau terus ke malih supaya lebih paham malih. Bismillahirrahmanirrahim. Khairu qati'ah. Utawi luwih bagus pira-pira wekdal, pira-pira waktu. Waktu niku waktu tashhadu. Ing dalam waktu mau fihi wujuda ing dalam wujude waktu. Faqatika ing fakir-fakire sira. Wa nuruddu lan balikake isyirat fihi ing dalam waktu mau. Ila wujudi klang wujud didatika den wecak lawan ngeten Pak wujud murate ngeten mawon saapi-apike wektu saapi-apike kesempatan niku jenengan iso duwe perasaan nek aku iki melarat, aku iki miskin, aku iki lemah butuh Gusti Allah. Nek pun ngoten niku manah panjenengan iso merendah, ora duwe sifat sombong. Dadi jenengan niki ngaten niki dipegdir karo Gusti Allah iso ibadah. Alhamdulillah ibadah. Alhamdulillah sesuk dipangan enek cukup alhamdulillah. Diparingi sehat alhamdulillah niku termasuk waktu kesempatan sing anugerah sing tanpa ternilai regane. Supaya jenengan iso rendah hati aja nganti sombong. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus pripun ngolah hatine sakniki napa peparinge Gusti Allah dipun syukuri. Cek ndutang alhamdulillah. Kok mboten jauh to, Pak? Alhamdulillah berarti aku diuji Gusti Allah muga-muga paring segawara iso ndang nyaur utang. Nek ndek utang berarti eling Gusti Allah. Lah eling niku lho, Pak. Nek eling kemutan Gusti Allah berarti jenengan cek iso ngrendahno ati cek iso nglakoni ibadah. Nek ndang dilunasi utang ya mungkin lali Gusti Allah arasaran ibadah. Utang terus. Utang terus. Penyemangat utang. Apalah niku. Kayak diutang lho. Oh, nek mboten kudu ada utang mboten semangat Bu nggih. Wala. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti sing bab niki nerangke napa? Menungso kuwi lemah, ora kuwasa apa-apa, ora duwe apa-apa, iso merendah. Aku butuh Gusti Allah. Sing butuh Gusti Allah ki aku hambane. Gusti Allah ora disembah tetep pangeran, tetep Tuhan. Sing butuh ki menungsane hambane. Nek pun ngoten niku timbul ning jero ati ora duwe sifat sombong. Lah ngoten niku jenengan dikek kesempatan perasaanku aku butuh Gusti Allah niku waktu ning jenengan sing bagus dhewe. Wekdal sing apik dhewe jenengan niku rumangsa miskin, rumangsa butuh Gusti Allah. Nah niku lho Pak. Jenengan bersyukur ngaten iki. Berarti nglakoni salat berarti butuh Gusti Allah. Lah niku termasuk wekdal kesempatan sing paling sae piyambak. Bagus dhewe kesempatan di iso sujud karo Gusti Allah. Nah, termasuk ngaten iki Pak. Udan-udan, hawanya adem, penake turu. Tapi jenengan ditakdir Gusti Allah di gelem sujud ngeten iki.
Samare besok nek utang lunas wis rasa istighosa. Mboten Gus. Mboten nggih. Mboten. Nggih. Udan-udan, hawanya adem, penak itu turu. Tapi jenengan ditakdir Gusti Allah cek gelem sujud ngeten iki. Samare besok nek utang lunas wis rasa istighosa. Mboten Gus. Mboten nggih. Mboten. Nggih muga-muga nang lunas utange. Apa rasa-rasanya? Kan belum juga pada diutang. Samare ku mbotene soalé rong lunas. Ya Allah. Ya, apa yang diutang? Oh. Alhamdulillah. Timbule napa sifat qanaah? Qanaah niku napa Pak Komson? Lah nek ngene nek pun boten kada utang wis boten mikir napa-napa malih. Qanaah niku iso nrimo ing pandum, iso nrimo takdire Gusti Allah, atine qanaah iso nrimo. Nek wis iso nrimo ngeten iki terhindar saka sifat sombong. La ing sakartum la azidannakum. Sing sapa gelem nyukur nikmati Gusti bakal ditambahi. Wa ing kafartum min adzabil aswati. Tapi nek gak gelem nyukuri kufur, ingkar mesti diadab. Adabe apa atine diujo, atine gerangsang pengen gayuh sak apa sak ketoke mripate. Nggih Pak nggih. Nek nguwasi mripate nguwasi donya iki menungso kurang terus. Nek duwe sifat kurang lali karo pangeran, berarti dhek mboten gadah kesempatan iso sujud karo Gusti Allah. Pelonjaran ini berarti termasuk kesempatan sing pakis, termasuk pilihan gelem sujud teng Gusti Allah ngeten iki. Jam 11 bengi nganti penake turu adem-adem jenengan tak sujud ngeten iki. Asik ngaji ngeten iki. Pun muga terus berkah sedayanipun Allah. Terus nerangke bab dalu niki ngolah ati duwe sifat syukur, iso ngerem ati, ngrendahno ati. Aku ki menungso mlirit, menungso miskin, fakir, aku butuh Gusti Allah. Dalu niki ngajine bab ati niku. Nek sugih ya aja lali, nek jaya ya aja lali, nek derajat aja nganti lali. Maka sifatnya manusia ngoten niku nek ngurusi kebutuhan butuh terus. Gak nek enteke. Duwe motor, nguasi pengen mobil, mobil nguasi neh pengen bis, bis nguasi neh pengen sepur, pengen pesawat. Kuwi nek donya. Ngoten sifatnya manusia. Dadi menungso niku kok terus gayuh sak pethuke mripate. Padahal donya niku pepaes, Pak. Pepaes niku napa? Sandangan. Kok lali sandangane ora gelem sujud ngopeni kelambi tok gak gelem sujud. Nek pribahasa ning nggon niku sademo sak mampir ngombe. Ngombe mboten Pak Komson. Nggih. Ngombe. Dia pengatas mantep lho nggih. Mereka sampai kebaca mantep orang sudah ibadah. Mungkin itu juga. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ranten kulon jenengan niki umat Mbah Nabi Adam niku asli penduduk surga. Diturun ning alam dunya niki kurang-kurang nebus kesalahan Mbah Nabi Adam wani nglanggar larangan Gusti Allah. Oleh kafarat. Tapi yo ora suwe mampir ngombe niku pol-pole kula njenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sudah 3 tahun. Saged lolos, saged hasil iso sabar sujud ning pangeran sabar bakal nampa ning swarga manggon swarga sabadan abadan selawas-lawase. Jadi pun ngatus ngorbanke Bang nggih, sudah 3 tahun dipertahanke. Iki kok diparing sudah 3 tahun. Nek yen diparing 8 dosa berarti mah ya bonus. Berarti gratisan, Bang. Nek dikei umur 1000 tahun. Oh iki dawan iki. Padahal umure Mbah Nabi Adam wis 100 anteng lewat 1000 tahun, Pak, umure Mbah Nabi Adam. Mergo wonge dhuwur, Pak.
Sudah stop kurang lebih 30 meter. Itu 30 meter Mbah Nabi Adam niku. Wonge gede dhuwur umure ya. Dawa mati Kanjeng Nabi wonge ndek nganti iki umure nggih. Sudah stop kurang lebih 30 meter. Itu 30 meter Mbah Nabi Adam niku. Wonge gede dhuwur umure ya. Dawa mati Kanjeng Nabi wonge ndek nganti iki umure nggih. Tapi alhamdulillah Pak mulya dhewe mate Kanjeng Nabi. Kuwi takdir dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad alhamdulillah pun mulya. Nek dihisab yo dhisik dhewe, mlebu neraka yo dhisik dhewe, mlebu swarga yo dhisik dhewe. Ngarep. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula balen malih nggih. Dadi ing dalem menika nata-ati sifate menungso asli menungso niku miskin, fakir, ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa. Nek pun ngoten kula jenengan butuh Gusti Allah iso ngrendahno diri ora nganti duwe sifat sombong, takabur, sum'ah, riya sak pinunggalane. Ranten napa Pak? Swarga niku ora iso dileboni karo wong sing duwe sifat sombong. Mboten saged Pak. Sugih sombong mergo dhek sugih. Duwe terang pangkat derajat sombong mergo duwe pangkat. Sing dikuwatir iki wis ning donyane miskin ora duwe bondo ora duwe apa-apa ning terkadang sombong. Contone pripun? Ora duwe bondo, uripe melarat miskin, ora gelem sujud karo Gusti Allah niku dheweke sombong, Pak. Ora butuh pangeran padahal dhek ning donyane kesia-sia. Niku bajan salah kaprah niku nak. Wis uripe ning donya sora ora gelem sujud lah niku wis. Alamat niku. Namun kula njenengan syukur Pak niki gelem jajak diparing gesang, sehat, ditakdir sujud ngaten iki. Pun muga matus berkas donya selamat akhirat Allahumma. Ada pertanyaan, Pak? Antuk? Alhamdulillah sekedhik nggih. Sekedhik ngaos ing dalem menika sekedhik muga-muga terbun manfaate dados berkah. Jarane kula njenengan sedaya dados selamat dunya selamat akhirat Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.